ki sapa iki? Senopati Ndorowati Setyaki. Setyaki tekan kene ngapa? Kowe pendhita ngedapi-dapi. Ngedapi-dapi wae cah ampuh padha nyapa-apa iso aku ki. Wis sembatengan kowe. Ngapa kowe arep melu mlebu nang cupu? Sedurung aku mlebu cukumu kowe bakal tak antemi. Nya. Kene ameng ngono. Ngono kok le sumbar le ampuh banget. Andek nameng dinunul wae wis mlebu. Kaya ya nek arep mulai kaya ya. Kene nameng iki. Ngono wis mak truk. Meng sedilit wae wis rampung. Ayo amuk para Pandhawa. Iku saknyatane Ngat langening kalang juana gelar pandangun sarung
Kegonan lir kegonang surem sorote tanpa padang Dasar lan pacaring purnameng kegono madyaning Urayagung negari Ngamarta nalika semanten lenggah mungguing dampar kencana Sang Prabu Puntadewa denayap sangganing para satriya-satriya Pandhawa Raden Janaka Raden Werkudara miwah ingkang kadang kembar kemanikan nenggih Raden Nekula miwah Raden Sadewa ben datan kantun pepatih negari Ngamarta Patih Handakawana nalika semanten Sang Prabu Puntadewa menggalihaken mendranipun kusir negari Dwarawati ugi kusir negari Ngamarta nenggih demung iki Mas Budi Bodong demung loro Mas Bolot Pak Bolot wah ora kompak ya nek cara mbiyen pendemung siji Mas Budi Bodong pendemung loro Jaka Porong wis iki mesti gelut terus lah iya kuwi nek cara mbiyen ning tekan saiki ya kanca-kanca warga laras ki solid kok terus ya pancen kudu ngono kok Kang Gereng matur sembah nuwun nah wis kersa nyengkuyung karo awake dhewe ya terus ya merupakan sebuah kehormatan wis nang mbok ora kok kaya ngomong iki sing ditunggu bintang tamune wektune iki saya ngangsek malah mempidato wae ora lah ya engko ndak kleru nek aku ra matur. Ya matur kuwi wis pokoke mau domongkon nang liwat saiki domong kowe meneh. Dilat kadasen ora kowe. Iya wis kena Kang. Petruk mau nembang gethuk. Ya. Kowe kok ndak kokan nembang saiki gak nembang sisan. Kok bar kuwi ben langsung karo mbak-mbak Presiden, apa jenenge presiden? Iya. Ning nang. Nah, wong tuwa kowe senengane basa sing klasik ku nek basa sing milenial pasrahke gong BA. Oh iya. Pasrahke aku. Garenge mana? Garenge ora. Janji semarane. Basa Nawala basa. Saiki wis ana Nawala, saiki anane WA. Ora kanggo basa Nawala ki apa? Ya ora kena ngono, Gong. Wis kena. Ya. Petruk apa, Truk? Gethuk. Ya aku tak melu ora ketang sithik tak melu apa jenenge melu gayengke ya Gong. Nang aja suwe 2 menit bae. Walah. Kejemen lesong jumangklung. Lesong jumangklung. Manakar mangungkung. Ayo nak Mbak Lintang. Kairo ngadeg ana. Trumeng pro desandang. Awas joget ayo Mbak Lintang lesung jumangklung. Ya. Lesung jumangklung. Asik. Seru imbal-imbalan. Aha, yuk. Lesung jumangklung. Cek mikrofon. Mangungkong mangungkur tumandang ngebai
tak tek tak gung tak tak tek tak tak gung tak tak tek tak tek tak. Jebul yae saya terus belum. Nggih, wilujeng injing Om sapa? Benyek. Bagong apa Gareng apa Petro? Nggih, wilujeng dalu. Mas Gareng, Mas Petro. Wilujeng dalu nduk Cahayu Lintang Kairo. Ya nak wilujeng dalu. Bajigur aku ora disapa. Ya. Wilujeng dalu, Pakde, Bagong. Good night, everything is okay. Yes, good night, good night. Ya. Ya, good Lintang. morning ya sekarang. Yes, good morning. This morning is very kulkas. Apa itu? Udaranya sangat-sangat dingin. Oh. Waton wae kaya very kulkas. Kulkas ka adem ora? Ya adem ayo. Wah, Limbak Lintang Kairo. Nggih. Wah, jan pamundutan isih akeh no. Nggih, laras Sing kira-kira urung dipinangkani gek ndang dipinangkani. Ora krasa ngerti-ngerti wong setengah telu. nggih napa nggih wau? Apa mau takon karo mbak-mbak presidenku sing durung dipinangkani apa? Oh ya kutut manggung, oke kutut Nggih. manggung. Aman. Nggih aman. Yan. Iki panyuwunan saka Gunung Kidul iki Mas Fatah CS mau ngersake kutut manggung. Nggih. Nek kutut manggung kita kowe kudu tak duetke karo Mbak Ayu. Oh, nggih boleh monggo. Ayo. Mbak Ayu. Ayo sinden beser ngadeng konser. Nek ora ngono. Beser pripun to? Ayo ku mau. Jenenge wong Noyo iki rak ya umum to. Oh, nek pipis ki Noya. Noyo. Aja muni pipis. Nah, kemaro Gusti matur apa? Karo Gusti matur Gusti ajeng pipis ngono. Ya ora ya. Oh. Kira. Mau ki wis ka iso diempet ya, Mbak ya. Grogi aku no Mbak Lintang ki aku ki grogi. Lah napa to, Mbak? Sami Ya mawon. piye ya lah ya bojoku ya ora kedep ngawakmu. Wonge endi wonge? Mbok nanti lunga nanti mau. Sapa? Penanggung jawab rombongan ki malah Oh, lunga. anu paling ngetoki sing do turu-turu. Oh, ya ngerti aku ngerti. Iki lagi nganu iki agek menata manajemen iki. Iya. Ayo kowe ben kanca-kanca ki terus beres. Mingkari mulih mingkari antuk-antukan. Ha iya. Karo nyuda sing padha ril nyambut gawe tertib wis sudane 2000. Kita do tertib kabeh kok. Tertib kabeh. Mergo ngerti juragane kejem. Kejem sapa? Ayo Bas Boronge nak kejem to. Ya ora ya. Ora ya. Ora yo baguse kok ngono kok. Waduh, hei. Ya, ana pamundutan mriki Mbak Ayu karo Mbak Lintang mau sing ngersake kutut manggung durung di apa jenenge dipinangkani engko ndak cuwa penggale. Nggih. Duet karo Mbak Lintang ya. Iya. Nah, ya nek nyawang Lintang sing kaya ngono kuwi. Pripun? Biyen yo semene iki lho. Aku biyen yo semene iki. Masa? Engko delalah aku somben yang ngono kuwi, Mbak. Ah kok iso dadi kaya ngono kuwi lara-lara. Lah mbok. Apa kagawen iki Iswan mesti ku ya. Lah yo mestine iya. Ya iso ora apa-apa karang apa-apa. sesuk ki ya Lintang ki sesuk calone ya ngono kuwi. Ya. Ayo coba kaya ngapa arep Mbak Lintang sik apa Mbak Ayu sik? Gentenan. Saking bawon apa? Ora sah langsung wae langsung. Rasa. Engko ndak setengah jam dhewe nek nganggo bawa. Lah ngendrane kok jam 3 kok lagi goro-goro iki kepiye? Tenangno wae kene iki dalang cerdas kok. Ya langsung satset das-das. Rampunge lakon aku 5 menit diadi kok. Hah? 5 menit 5 wis. menit. Lakon Kok kadang ming 2 menit. Lah kok gelis semen. Ngerampung kowe lakon kok kesuwen. Gerakane ya ming ngono kae kok. Waduh, gerakane. Delok iki ngomong kuwi kok. Wis ngentek-entek ditku ki delok iki. Wah iya.
Apa kok kebingungan Werkudara? Ayo, Mbak. Mbak sapa marep? Kenes kok. Kenes. Jaluk ngombe. Regenerasine Mbak Nyani. Ah, Lintang Kairo ki regenerasine Ayu. Prastiwi. Heeh, Bu Pras apa Bu Pras? Regenerasine Gali Terminal. Koyo sia-sia. Kaki nek ra disia-sia malah nakokke. Aku mah bingung ora tok sia-sia to. Ngono. Sia-sia kok ditengkokke. Kae senenge di kasari. Hah? Senenge dilus Kasari malah seneng. Oh, senenge main kasar kok. Datane aku dipecuti barang. Senenge main Padake kasar. sapi. Jenengan kasar napa lembut, Bu? Aku ya kasar ya lembut. Nah, Gumanku kebutuhan. ayo. Nek neti senengane halus. Ben dalange kok sepatan rabi meneh. Sopo? Ora mandi. Wong wis arep. Iya. Monggo, Mbak. Ayo Mbak Lintang. Ya. Mendung. Mendung. Ya, rame-rame iki terus. Cengkok Petro. Mano ekuto Lintang Kairo suarane kok persis kaya bojoku lho terus ngodung. Pripun? Wong bojomu ambekan. Ambegan we merdu ya. Ambekan we petrot. Lho piye to? Wong paras keslindro karo pelok dadi siji kok. Dah nyolek nyuara ya, Mbak. Wingi aku disuarani minggat kok aku. Ya iya. Wah iya. Mbak Ayu. Iki rame-rame iki, Truk. Nek cara skor ya skor imbang. Nah Ayu ki menang wis cara dene swarane iki wis dadi wis cantas. Lintang ki menang. Mboten, Om. Hah? Mboten. Piye to? Nggih tasik Mbak Ayu no. Loh, ning masing-masing kan punya kelebihan sendiri-sendiri ngono. Duwe ciri khas dhewe. Nah, Iya. ciri khas dhewe. Kowe sesuk latihane kaya Ayu ben suarane iso bantah, iso banter. Nggih. Neng sawah. Teng sawah. Aja ning omah. Kok saged? Kok saged teng sawah? Lho ning sawah iki kan ono kae lho gusahe manuk mret lho. Oh. Gusa-gusa manuk ya. Latih vokal. Ayu ku biyen ngono kok latih. Jaluk nganu wawarah. Heeh. Pripun? Siji aja ning gone Pak Dalan. Lah ndek Loro ndi, Mbak? aja ning omahku. Lah ning Nah. ndi? Nyemelangi. Nah nek nggonamu sing nyemelangi bojomu. Heeh. Nek ning gone Pak Dalang, dalange. Weh, Loh, aku malah mau iki wis dalange. ngomong ning ngarepe Lintang karo ning ngarepe Gading aku wis ngono. Wis anu vertikal, horizontal ngono kae. Berbahaya. Ah iya iya. Vertigo Ora dikul. ngerti nyemelangi, ora ngerti. Lah
bahasanya kan beda Jawa Timur. Nggih. Nek Jawa Timur nyemelangi apa? Nyamari. Nyamari. Ya, meh mirip. Nyamari karo lemari apa nih? Ayo beda kok nyamari ki bebayani nek lemari ki nggo nyimpen bekaka. Nggih. Jenengan mawon, Pak. Simpen ning lemari kunci ayo. Pak. Lho nek lintang saya iso dilebokke lemari. Nek ayu ki sane me dilebokne kulkas. Ya, kulkasnya sepira? 2 pintu apa 1 pintu? Wah, 3 pintu no. Awak sapi wis mesti mlebu kulkas kok ora iso mlebu kulkas. Lah aku padake apa? Sapi. Ora kuwi dagelan lawas kok. Bagaimana cara memasukkan sapi ke dalam lemari? Carane piye? Ayo dibuka kulkasnya lah sapine dilebokke terus ditutup rampung. Woi kuwi 20 tahun yang lalu, dagelan 20 tahun yang lalu kuwi. Iya. Iki aku biasanya lagu-lagu tembang-tembang gending-gending klasik ini tak paido lho, Tru. Bengi iki aku terkesima ta, Tru. Karo sapa? Ya karo Kutut Manggung. Ora karo Lintang. Ora penak, Tru. Nggone jape mete, Tru. Gayamu kowe. Kowe adat sabene nggone Semar kowe tok gasak kok. Masang-masang masang-masang dengkulmu ngono bapakne ya enak itu. Ayo tang Tirta men. Pukulun Bathara Siliwati. Nggih cangkemane ngaten lho. Dewa Tirta. Mantahe Wamungunendra. Nggih. Apa ya masalahnya apa ya kok iso mantai. Ya wis.
Mbok kowe rasaku kan protes kok. Aku iso rasake ingin tahuanku iki besar sekali. Oh. Nanti omong kadang tak takokke. Iya. Ciri-ciri wong cerdas. Digonggeng nggih Pak Dalang. Nano. Nano piye? Iki wis entek. Ah sarep entek, larep dientekke kok. Ayo dientekke no. Dientekke. Dientekke. Yo, ndak witike mati dientekke. Aduh. Nah, mau meng sak makani lho, Truk. Meng sak makani wae variasine warna-warna lho, Truk. Meng makani manuk kuwi. Iki sambat. Meng sambat iki kok dadak dikemayuk-kemayukke. Ngono. Aduh. Aduh ki warna-warna, Truk. Aduh ki warna-warni. Aduhe wong mlaku-mlaku kesandung, mlaku. Waduh, wajigur. Sandung kuwi. Wah, dolano menek wit kenori. Aduh, ngono kuwi. Ana sing aduh. Ngono. Ana kuwi macam-macam tafsire, Truk. Oh. Ana sing kaya sing Mbak Ayu kuwi mau. Mbuh kuwi mau. Kuwi aduh. Kuwi mau versi apa, Mbak? Kuwi mau versi apa gimana? Versi ngelih. Ngelih. Heeh. Ngelih kok ngono, ngelih. Aduh, ngono. Ngelih. Kok perih piye to? Ora ya, ora aduh. Iya. Wis Gong mbok meneng Gong. Ayo terus. Aduh. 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 Asal nek aduhe Mbak Lintang piye aduhe Mbak Lintang? Ayo tang kowe tang. Nek Ayu ki aku wis Heeh. setrume ki cilik. Coba nek sing aduh kowe tang coba tang. Melek kula gitu sik polos to, Pak. Loh, justru. Justru. Oh, ya, aduhmu kaya ngapa? Wonge kan ndek selera beda-beda. Ana sing senenge iki sing tuwa, ana sing senenge kemampu, ana sing senenge nom, ana sing senenge kuru, ana sing senenge lemu. Wonge ndek selera dhewe-dhewe. Termasuk sak aduh wae ndek selera dhewe-dhewe. Ya, coba kaya ngapa aduh. Tak. Kaya ngapa tak aduh tak. Alon-alon wae. Alon-alon aku ora ana ya, Mbak. Lah iya karena ngagek pertama ki alon-alon wae. Kok lek wis kulino kaya apa? Heeh. Ya. Ayo ta. Coba. Wah, aja nganti kalah karo Ayu. Masa aduh nganti kalah karo Ayu. Wah. Apaan itu? Yo. Ayo. Coba Pak Marjo. Jake meneng aja plester lambemu. Ya, aduh. Ayo aja digeguyu ta. Ayo wis sir dihayati sing tenanan. Aduh, apa piye? Ayo, yo. Aduh. Ayo, terus. Aduh. Aduh. Jane iki sing wis pengalaman ki sapa to? Lah ya aku ki yo mbok marai lho, Mbak. Jarene pertama semeren banget. Wah, jiger gareng pelampiasane ning aku. Iki mesti sing marai gading iki. Heeh ta, Ding? Piye, Mas? Ding sing marai kowe to? Sing marai kowe to? Lho, oh jare. Wah, wong trenere gading. Parah. Apik. Ya dientekke nak. Lae wong bagus. Iya terbar. Yen tan Neng nong neng nong. Ya. Kuda nyungkang.
dalang sapa? Oh, Mbah Semar. Mbah Semar, Mbah. Piye, Mbah? Pripun, Mbah? Iki mau gendeng apa? Nembe wengi to, Mbah? Iki mau judulnya Bukit Berbunga. Terus Mbah Godam tahu. Dan persis ya terus. Iya. Nduk. Lintang karo Ayu. Matur nuwun matur iki. Nggih. Cedhis-cedhis iki nek tok uja ora nganur ana rampunge. Padha lungguh sing prayoga. Nggih. Aku tak ngatasi coro-coro iki. Gereja mencok tanggul angger duja mesti kaul. Angger ana sinden, angger dijerengke gamelan, angger dijerengke sinden. Wis. Sinden kok dijereng teneh garing. Dong bungae sak karepe dhewe. Yo. Seba. Seba. Mesake ndaramu Abimanyu kae lho. Ndaramu Abimanyu ki sungkawa penggalih merga. Ngopadi menyang endi mendrane Sinun Prabu Kresna lah kok kowe do gegojekan. Kuda lumping. Kuda nyongklang, Pak. Kuda nyongklang. Dudu kuda lumping. Dudu. Tak kira sing kuda lumping ora katokan. Kaya kene. Sesuk tanggal 20 nak ndelok kuda lumping meneh, Pak. Nanti rahasia ora tak kandhani. Iya. Ayo sebo dole, wayahe wis gojek kuwi nek kokean ya ora apik, nggih. Janing talaka kate langit mambang tepas wulan upamaneka Semareka den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani iya Dinok lintang kairu ya nek arep mulih ora liwat nyangoni slamet. Marga
sing nyangoni kowe wis panitia. Bapak iki malah ngomong apa ta? Ndara Abimanyu. Niki punakawan sami ngantu-antu lajeng kedah kados pundi? Ndara Abimanyu. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gantayani trisanya purnama sasi gilar-gilar semet di tengahing latar milang lintang Bima Sekti iya kaki kaya wis ora tak ambali ayo padha ngangin-angin swasana Bupati menyang endi dununge Sinuwun Prabu Dwarawati Semar sabab gotang para pepunden Pandhawa kelamun tanpa nata Dwarawati nggih Den ndika tindak kula dherekaken Ndara soroting pandam sumuluh madangi jroning Rasarana Truk. Gumigoncang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincang risang lir kincanging risang mawe kandrung ladal biar ora sisih panduluku
Iki kaya satriya Plongkowati Raden Abimanyu. Iya, dasar kepara nyata ana wujuding buta. Sing mburi kayen ora kleru Semar Badranaya. Salah. Aku Rama Godam Badranaya. Kowe aja sembrono, Semar. Kowe Semar Abimanyu tuturna menyang endi Prabu Kresna? Wong sing ora duwe tanggung jawab jalari kadang-kadangku padha kaningaya Semar. Klebu kowe, klebu Abimanyu. Kowe wong sing duwe dosa gedhe kowe lirwa karo kewajiban. Semar. Manuta wela untal malang Semar. Kowe sedheku sujud ning ngarepan kowe. Aku ki wong sing ora wedi mati. Mati ki mujudke kabagyan. Yen pancen kodrate Semar kudu mati diuntal buta. Manguntal kula lila ikhlas lahir batin. Kula manguntal riyin. Kula mangpangan riyin. Mengke gek ndara kula Abimanyu. Kula ikhlas lahir batin merga kula ya ngakoni kula kleru. Kula lirwang sesanggeman. Kula ora ngemutke ndara-ndara kula nganti ndara Kresna kendang kapracondang. Wis aku lila lahir batin ayo brahala untalan aku. Wah, gagak ta mangsa. Aduh apa tenan. Waduh. Waduh, isa nang kene. Punakawan kowe aja ndra mlayu. Kowe aja mlayu tak sedot mlebu wadukku kowe Punakawan. Kok ya manut bae to, Reng. Udus. Ayo wong sing padha lirwa kewajiban wis manjing ana ing wadukku. Prabu Kresna ngendi nggonmu tekan lak-lakaning jagat. Wah tak oyak kowe Kresna wong sing lirwa sesanggeman.
nenggih kacarita pathet menyura madyaning pertapan Mahiralaya. Lah sinten to warnanira sang pandhita ingkang mesanggrah ing pertapan Mahiralaya nenggih menika to warnanira sang Begawan Janardana ing denadep cantrik ing nami cantrik Maruti. Nalika semanten dengipun sang cantrik Maruti kalian sang Penembahan Begawan Janardana wawan pirembagan ginem raras gondo raos kedadak nalika semanten tanpa taliwara ana wujuding wong sudra papa ngulandara manjing madyaning pertapan kagiat kagura wekasan nggih sang Resi sang Begawan Janardana. Yaning-yaning talaga kadilangit mambang tan tepas wulan upamaneka lintang tulya kusumaya sumawur mengkuto dhisik cantrik Maruti wonten pangendika ingkang ngadhawuh sang Adi Penembahan durung nganti purna nggone padha pirembugan antaraning aku kelawan kowe kedadak pertapan Mahiralaya kene ketekan wong sudra cantrik yen to nitik sandang penganggone mbok menawa iki bakal njejaluk marang aku minangka pendhita ning pertapan Mahiralaya kene nggih sang Adi Penembahan monggo awon sae lepat lerestu munten kapijiya menika wonten pengemis cara kasaranipun iya monggo tumunten dipun dawuhi kemawon Penembahan. Iya. Mengko ta dhisik. Wong Karang Pradesan utawa wong sudra. Munggah ning pertapan Mahiralaya kene darbi karep apa? Inggih. Sang Penembahan dipun tepangaken nami kula Yoga Mahendra. Kula menika tiyang saking dusun ereng-erenging Ngredi Mahiralaya mriki Penembahan. Kula mireng pekabaran bilih wonten setunggaling pendhita ingkang cumandhak mesanggrah wonten sak nginggiling gunung. Mbah Anestu dinten samangke sowan kula mboten wonten sanes inggih namung badhe nyuwun paring-paring Penembahan. Lah rak tenan to? Iya. Yen pancen kaya mangkono Yoga Mahendra wonten dawuh mara gage kowe bakal njaluk apa tak kira yen pancen pertapan kene ana mesti bakal tak ulungake marang jeneng para njaluk ngaran ana yen kowe bakal njaluk Prabeya utawa njaluk Redana mara gage tampan ana yen kowe bakal njaluk beras utawa sak panunggalane pangan kang ana ing pertapan kene kowe uga bakal tak paringi Mahendra. Nggih.
Mboten penemban. Kula mboten badhe nyuwun brana picis. Lho. Lah yen kowe njaluk brana picis, kowe bakal njaluk apa? Inggih. Menapa sedaya dana menika kedah arta menapa penemban? Ya, ngene. Ora. Jeneng dana mono kuwi ora kudu wujud brana picis utawa wujud redana, kuwi babar pisan ora. Lho lajeng menapa kemawon? Menapa kemawon penemban? Ya. Sing angka sepisan kuwi wujud dana picis utawa prabiya. Ingkang kapindho wujud dana bau, kang katelune wujud dana rasa. Sedaya menika kala wau werdinipun menapa penemban? Dana picis tegese paring wujuding brana utawa bondo donya marang wong kang kekurangan yoga mekaten. Ya. Lajeng dana bau asok maring sapadha-padha wujud tenaga sarta pamikir. Kuwi jenenge dana bau. Lajeng nuwun sewu penemban pungkasanipun menika dana rasa. Rasa kok dipun danakaken menika dos pundi penemban? Iya. Dana rasa mono tegese asung peparing wujud donga utawa lelabuhan kang bisa gawe bungayati wong kang njaluk mau. Kabeh kuwi kudu linambaran lila, eling tur ora ngantu-antu lintuning piwelas. Oh, mekaten to penemban. Iya. Jeng ngandika menika Brahmana menapa sampun mangertos kewajibatipun Brahmana. Lho. Kewajibaning Brahmana kuwi sing sepisan kudu ngayami para cantrik gedene para warga. Brahmana dadi tuladhane sapa wae kang tegese aja nganti Brahmana kuwi laku cidra tumindak duraka, awit Brahmana mono uga nyunggi jejiban minangka manggalaning upacara suci utawa minangka manggalaning upacara panembah. Inggih, waduh. Lajeng nuwun sewu penemban. Sinten ingkang wajib sinembah? Wonten pundi dunung ingkang sinembah? Lajeng menapa syaratipun panembah lan kados menapa patraping panembah sang penemban? Kang wajib sinembah mono ora ana liya ya mung Gusti kang anyipta jagat. Dunung ingkang sinembah mono ana ing ati sucine ingkang manembah. Ngaten. Iya. Sak lajengipun syarating panembah manungsa kang manembah kuwi kudu linambaran ati kang mantep sarta percaya kelawan kang disembah. Pungkasaning patraping panembah kuwi gumantung ana lakuning kapercayan lan kapitayan saben titah nut kelawan agama agemane dhewe-dhewe. Aduh, mekaten to panemban. Iya. Kados dinanggen kawula mapan wonten pertapan menika nuwun sewu penemban menapa kula ugi dipun keparengaken badhe nupriksa dhateng sang penemban. Ya, kepiye? Yoga Mahendra. Dinten menika kula aturi sang panemban nyipta dhateng wujud kula nanging sampun ngantos mawi mripat netra walaka penemban. Kula aturi paduka nyipat dhateng pun titah pun kula mawi netra batin sang penemban. Aduh kula awik namastu purnama sidam sekaring bawana langgeng. Resi Janarjana ya ulun wis mangerteni kabeh apa kang kita lakoni lan ulun wis nadi marang sepira suci ning atinira. Nggon kita tetulung lan ikhlas marang wong sudra apa ngululandara. Ingkang sejatine iku pengawak ulun. Inggih, pukulun Sang Hyang Pada Wiwenang sembah kula mugi katur sang pukulun. Iya. Danardana wonten pangendika ingkang dawuh dina samengko Maragage ulun bakal nurunake wujuding wahyu katentreman. Maragage tampanan lan waratakna Danardana. Waduh inggih pukulun boten langkung ngestokaken dawuh.
Sawise mangkon ulun jaluk pamit kundur makayangan. Mboten langkung nderekaken sugeng tindak pukulun. Pukulun sang Hyang Pada wiwenang cantrik maruti inggih kula piyambak ugi boten mangertos sang ngadi penembahan prabdane sang Brahala. Kresna ora ketemu malah ketemu wujuding pendhita pendhita tuduhna menyang endi Kresna kowe ora iso nuduhke menyang endi papaning Kresna kula kok bela untal malang bumi goncang kanjing langit kelap katon lir gincanging risang maweh gandrung tanggap sasmita nenggih Sang Resi Janardana nalika semanten. Nalika semanten Sang Resi Janardana sigra nglumpruk sedheku asesiku wonten ngajengipun Sang Brahala. Sigra sinembah Sang Punang Brahala gedher jroning salira. Badar jatining wujud wantah Sang Prabu Puntadewa lan para kadang-kadang nenggih para punakawan tuwin Raden Abimanyu. Nampeni sembah kula sang wah waduh sinten kula Sang Resi Janardana utawi Sang Resi Janardana Sang Prabu. Aduh Sang Resi Janardana dinten samangkireh ning paduka sampun asung sembah dhateng pun Puntadewa. Nuwun sewu dinten samangke kula ugi badhe atur sembah dhateng paduka Badar Sang Prabu Bratayakresna. Bastro. Wah, jika rumpuk-rumpukan. Kowe mau tiba nggon apa to? Aku nggon entuk nggon sikil kok. Kowe nang aku entuk nggon tungkak. Wah, jika aku entuk nggon bemper. Ambune treng-trengan. Ya ora apa-apa wis terbebas. Bapak-bapak. Aku entuk nggon telih. Malah entuk nggon telih.
paduka ingkang amatek dados brahala Yayi inggih Koko Prabu ngupati dhateng panjenengan. Yayi kabar saenipun dinten samangke kula sampun saged pikantuk kanugrahan wujuding wahyu katentreman Yayi. Ing badhe kula waratakaken tuwin sumrambah dhateng paduka Yayi Prabu Puntadewi sakadang tuwin negari Dwarawati sak kiwa tengenipun Yayi Prabu inggih mboten langkung ngestokaken dawuh Koko Prabu nanging kabar awonipun para Pandhawa rayi-rayi paduka Dimas Werkudara, Dimas Janaka, Nakula Sedewa sartanipun para putra-putra Pandhawa dinten samangke kacidra dening Sang Penemban Dewa Kumara badhe dipun beta wonten negari Ngastina dipun wadhahi kemiri kopong Koko Prabu. Bagong rene ya. Siap juragan. Iki nek sing ngrampungi gawe kowe ora rampung. Aku dina samengko Bagong kowe tak dandani. Aku ngerti lamun Dewa Kumara kuwi cendenge wong Astina. Wurung ora wurung daran-daranmu Pandhawa diwadhahi cupu kemiri kopong kuwi mengko bakal diserahke karo Prabu Duryudana. Mula dina iki manut kowe tak dandani, Gong. Oke. Didandani napa ya, Gus? Kowe tak dandani nata ngestina Prabu Duryudana. Prabu Duryudana? Iya. Lah nek dandan kaya ngono ya swaramu aja swarane Bagong ning swarane Prabu Duryudana. Oke. Ya. Prabu Duryudana kuwi basane basa Bagongan. Pekenira manira. Pekenira niku Pekenira kuwi kowe, manira kuwi aku. oh. Pekenira kali peken nama niku peken kusuma. Kalih peken sekar. Oh. Wis ora sakekan rembug, iki wis setengah papat. Petokno Begawan Dewa Kumara gelembuan cupu kemiri kosong. Siap laksanakan. Gol kepleset. Penemban Begawan Dewa 19. Dina samengko apa sing tok gawa Penemban? Inggih. Sang Prabu Duryudana. Dinten samangke kula sampun pikantuk karya para cendheng-cendheng Pandhawa, anak-anak Pandhawa. Gatotkaca Antareja Antasena Setyaki lan sak panunggalanipun kalebet Raden Janaka, Raden Werkudara, Raden Nakula Sedewa. Sampun kula rangket, sampun kula lebetaken wonten madyanipun cupu kemiri kopong menika sinuwun. Yo. Yen pancen kaya mangun. Dina samengko mara gagi paring nana ulun. Cubut kemiri gosong kopong. Mengko ndak selak konangan para Pandhawa mara gagi
Tak gawane mulih. Tak gone ning Pegadian. Cupu kemiri kopong menika. Monggo sinun klatur nampi cupu kemiri kosong. Tak gawane penemban. Ngilah. Hop. Pekenira Dewa Kumara menira jaluk cupu. Inggih monggo Sang Prabu. Status dalan cuek maluman. Loh, cupu kemiri kapok. Waduh, ketewasan. Wonten menapa panjenengan? Ketewasan ger lang panjenengan. Kantun anggenipun rawuh. Cupu kemiri kospong dipun suwun kalian Prabu Duryudana ingkang nyatanipun jebul menika punakawanipun Pandhawa. Cupu dipun cidra dening Bagong dipun bujung Bagong. Ono wae. Bagong Sukses Bagong dikongkon ra entuk gawe. Memalukan. Iya. Wis sawangen Bagong. Cupu kemiri kopong iki nadyan cilik nanging iso amot pirang-pirang. Celiwik dobel telu. Apa kuwi? Ketoke cilik sedeng alu. Werna wae. Tamane senjata cakra lebur papan tanpa dadi kowe cupu kemiri kopong. Anjuk arep lunga. Rumangsane apa? Wah, arep ngaso dicekeli. Enak men. Tangi turu kok yo arep madang. Wah, kresna kakangku piye? Duryudana ngamuk. Wah, pethukne. Bagong Pendhitane ngamuk. Wah, pendhitane ngamuk mesti nika goleki kula nika. Bapakmu. Mir. Apa? Pendhitane ngamuk. Pendhitane gupak gemuk. Ngamuk gupak gemuk cengelmu atos ora. Semingkira tak trajange dhewe pendhita. Kaem. Ndara Anoman. Nika sik dosa kumara. Nika mangrampungke. Yo, Kiai Semar.
ana wong bentuke kaya Vespa malah maju neng peperangan. Ayo mungsuhmu dudu sapa-sapa bregegek-ugeg sak dulita melemet. Arep kowe rangkep sandangan 1000. Ning Semar ora bakal pangling karo kowe wong dandang mangur ya. Janji kowe ora gelem salin, ora gelem bali nggawa anak buahmu. Ora bergasaan bali nyang dandang mangur kono. Lakon tak ula-ula dawa. Bathari Durga rapisan ora pindho. Yo, kowe kapok apa ora? Inggih Kakang Semar, kula sampun tobat estu Kakang Semar. Sakit Kakang Semar. Pupu kula sakit ing dengkulipun Kakang Semar. Pancen tak jarak. Ben mlinder. Ayo. Kowe bali yo. Iki wis ditiwancine kowe kudu nggawa bali anak-anakmu. Jim setan priprayangan engklek-engklek balungatan ndak sing wuta tuntunen sing pincang gendongen. Sing lempoh Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.